Janaka wonten dawuh siji sing dirembuk kowe rak mentas wae to kelangan anakmu si Abimanyu. Inggih Koko Prabu. Apa kira-kira titi sing jemparingmu isih padha karo biyen? Kula kinten taksih Koko Prabu. Jika malah menggoke adoh men iki. Ora gerbuk perkara le perang Ndara Setyaki karo Burisrawa ki gerbuk perkara Ndara Janaka. Jemparingmu iki titis ora. Kita kaya ora gathuk ya, Gong. Alah wis meneng terus. Piyayi politik siji kuwi wis angel ditebak ngono. Ha iya. Tasih Koko Prabu berkah pangestunipun Kanjeng Koko Prabu. Menapa ingkang kinarya lesanipun? Ya, kowe biyen tau meguru karo Begawan Durna. Titis-titisan jemparing sing dienggo lesan kuwi ora ana liya ndok emprit peking. Lah, ndok emprit peking cilik banget. Alah padha karo ndok cecak kae terus. Manuk emprit pekinge manuk sing cilik dhewe kae. Iya. Rikala semana Siadi ya isih bisa menawi ketingal kula waspadaaken tartamtu kula saged Koko Prabu. Saiki tak alus meneh. Upamane kowe jemparing sing kanggo lisan kuwi rambut. Kowe isih bisa menawi keparingipun Koko Prabu ngaten kula sagah. Saguh tenan? Inggih sagah. Coba semingkira kene sik. Inggih Koko Prabu. Petro, Dun. Aku njaluk tulung golekno rambut. Pripun? Aku golekno rambut. Nggih napa? Kanggo lisan. Lisan kuwi kanggo punjering sesawangan sing arep dijemparing ndaramu Janaka. Golek sing wis cilik meneh enten mboten. Rambut sampean niku walah. Mbok sing logika ngoten lho. Dapurmu nek ngomong logika iki. Kono mangkat. Ora, Pak. Pados niki iya. Gong, golek rambut kok. Bolah gelem ora? Kok bolah iki lho? Rambut. Lek golek nyandi ngene. Wis kono sak karepmu. Waduh, ganti loko tenan. Mongko kudu niku. Iya. Wis, andi terus. Mbuh. Wah. Mongko sing kanggo dienggo lesan kuwi rambut. Ya rambut apa ngong aku ki ora duwe rambut. Apa ya iki ya, Rok? Dene nang iki kok. Piye meneh? Ya ben ya. Sak oleh-olehnya. Ih, lah. Nang motong ada berbes. Yo. Apa kuwi? Rambut jare. Lah tek mung semono. Lah tek wis samenten kok. Niki mawon kula pilih. Sing paling dawa dhewe yo niki. Pun. Yo. Ambune kok ora enak. Ngenyek to. Aja kuwi. Coba kaya apa? Begah. Rambutnya kok berintik. Sampeyan ampun ngepohke to? Niki mau pun milih ngantek jelimet ora kanggo. Sing dawa. Sing kira-kira ning sak depo. Lah ndeke sapa? Sak depo sampeyan niku. Goleka kono. Goleka bubat. Ngerti bubat? Bubat niku rambut jaran. Iya, jarane sinten? Goleka batang jaran ra enek. Lah. Gusti Allah nyuwun ngapura. Iki mboten kanggo, ora kanggo, golek kono liyane. Hah, wae man-man. Ya, Gong, kan kanggo. Betul, Petro iki. Ya, apa-apa rada leteng. Parat.
Ki mau apa terus? Alhamdulillah wis. Enak ora? Wis ora enak ya dilepeh. Wis kalu to. Ayo cerutak. We entuk Gong. Jaran mati kuwi. Kok batang jaran ambune ora karo-karo ya ben. Iki dipilih iki. Wis. Iki kenek iki. Kula pun nangcal. Niki pun ora dipanjang to ya kuwi kena kuwi. Pun gak? Nah, iya. Ini. Nah. Iki mengko Janaka kula wonten dawuh iki lho. Wis tak pernahke. Engko sing pas ya. Pasno tenan. Aja ngantek menceng. Kudu kena. Jati ning risan iki. Pernahe ya kene iki. Pernahe guru kula ngene nggih. Seneng nek rombongane mati. Sampeyan niku iki ngaliya. Lah kok ngalih ngono. Dipenerke kok pas guru kula. Dene ngopeni anak pirang-pirang bojo pirang-pirang kon mati. Janaka, inggih Koko Prabu. Cawisna jemparingmu. Ya, inggih. Nek kudu pas tenan lho, inggih Koko Prabu. Siagakno pusakamu. Jemparing Kyai Pamungkas kuwi ya. Mentang gendhewa Dibya Pintarinukmi Kadeng kaya kayu ke muning andrus neng gigir praten jojo sura manjing pakekesan neng kang jarat prateng lan saran panatan katon kacarita rikala semana nata Dwarawati sigara menteng bubat buntuting jaran kinarya lesan Jemparira Risang Arjuna cetane galih kalamuta maksih saged dinuluing netra tartamtu badhe kenging tatas tuntas wujuding lesan kocap yektine Narendra Dwarawati amung ngarah nata Dwarawati amung ngarah lesan nadyan wujuding bubating jaran kapernahaken astane Sang Burisrawa ingkang kanan bablas punang jemparing kenging astane Sang Burisrawa tugethe geblak Sang Burisrawa sigra ketaman gadane Rastyaki pecah sirahe direbabah bangkene.
manut lakuning Kurawa ing nguni patine Sang Abimanyu kena ing cidra Sikra risang Setyaki menyat ngambil sanjata Sarosa mentangan kabure Srawa mati pinanah ketiban naga bondo Amuk Suramrata Jayamrata ayo Sambat Sambata kowe Buri Srawa mangsa kuwatoke nadhahi pusakane Setyaki Gada Wesi Kuning Kyai Naga Bandara kelakon pecah ndasmu iki wong sekti tanpa aji wong teguh tanpa guru nek perlu Setyaki kroyoken tanpa pambiyantuning sapa-sapa nyatane aku iso ngrampungi karo dedapuramu iki wong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru mangan ning warung tanpa bayar Setyaki wonten dawuh apa mulangane Prabu Kresna ya kaya ngono kuwi iya kok banget temen tukmu nyepelekke karo wong tuwa tanpa gelem ngakoni marang pambiyantuning liyan kok kowe tegel-tegel men ngakoni wong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru tanpa pambiyantuning liyan aku iso ngrampungi dhewe lha kok dapurmu wae meh mati dipateni karo Buri Srawa ngono lho tanpa pambiyantune Kang Mas Mujanaka pertikele Prabu Kresna tak sepuhi alah kowe meneng ya wong edan iki kula tak melu omong sithik-sithik to gen-gen duwe pasaran ngoten lho rumangsamu sing nugel tangane Buri Srawa sapa sing jambak rambutmu tangane Buri Srawa kuwi nyatane tangane Buri Srawa dijemparing lawan Kang Mas Mujanaka sing kanggo lisan iku rambut nggih ndek kula mau sak tekem ning ora kanggo banjur ngenani tangane Buri Srawa kowe iso ucul lagi kowe bisa tumindak lah kaya ngono kok iso ngomong sekti tanpa aji teguh tanpa meguru oh Setyaki boyo sing prasaja wae Prabu Kresna ora mulang kaya ngono kuwi kasekten ora perlu dipamer-pamerake ora perlu diomongake sing dadi bukti lan nyatane kali ngoten nek mboten pisan-pisan disenggrang ngoten Kang Rayi Ndara Setyaki itu ndak tuman nyepelekke karo wong tuwa panjenengan temandang Ndara Janaka temandang kula melu dadi korban nganggepe kok ngomong sak gelem-gelem sekti tanpa aji teguh tanpa neguru apa kok ngono kuwi ha nggih to lah mulane kuwi Petro kaya ngono kuwi kepiye kudu kae pengajaran Yayi Prabu apa ora ora ndak tuman kuwi Kanjeng Koko Prabu menawi keparingipun Koko Prabu Mandura ngaten nggih saged kula tawi oh niki dapur